grupe kono aku takon apa. Sapa ora ngisin-ngisin grup kok ono kok. Yo jelas iso to Mas. Kene can jero ya. Mas, tunggu Mas. Oke. Pak Mbas ta. Kan Mbak ambek Mas. Oh iya tadi siji. Sik. Mbak, Apa Mas? engko les jutul pindah ya. Ya maju ya. Mas aku ndelok kaya ngene iki lho sidan ora terus ndongkrong ngono. Iki jan iki lho kaya iki lho. Kaboten ngarep aku ki. Selamat malam Tritan Sadeja. Kamu lo ngatur lagi ngidung bile lepat nyon sapora. Baan nyon sapora. Muni yo ngomong. Kaya kae lho kaya muni iki. Ini ucap sing apa omongan apa? Ngene lho ya. Boon. Baan